Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sak jumblek cakut iki ditanggap karo Abah Haryono. Sampeyan nggih seneng ya Pak, Bu? Ditanggapno ludruk karo Abah Haryono, seneng nggih? Kula nggih seneng. Iya lek bayaran kok. Muga dibayari lah meneh nggih bayar kreditan opo. Pinter Abah Haryono. Sing ditanggap ludruk yang terbaik, yang terlaris di Jawa Timur, Budi Wijaya. Penyanyi ini ayu-ayu, campur sari ini tok wau mboten oleh 10 juta. Kula ndelok Pak Lurah sak keluargane munggah jogeti penyanyi. Kabeh joget, Pak Lurah gak joget. Utek-utek HP. Embuh sungkan mantune beke kok. Tak delok tak kira tah WA tak telepon. Lah kok telepon bokonge tanda. Sing dipoto bokonge tanda. Muga-muga Abah Lurah kalih Umi sak keluargane nek mantu dokter oleh dokter muga-muga dibarokahi Gusti Allah. Allahumma sampean kabeh ya tak dongakno muga-muga rezekine melimpah ruah, liya dina nek duwe gawe nanggapa Budi Wijaya cik barokah. Allahumma alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Haryono sing duwe gawe, Ibu Sri Jaini iku bojone. Tak dongakno muga-muga akeh rezekine aja lali Pak, tak enteni sawerane. Guyon-guyon niki tembung guyon tapi temenan. Ku coba melimpar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Ya Rasulullah salamun alaik, Ya Rabbi asani wa darati, atfata ya jirodal alamin, Ya uhailal judiwal karami. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, Ya Rabbi sholli alaihi wasallim, Ya Rasulullah ala Muhammad, Ya Rasulullah alaihi wasallim. Padha ilingo besok yen mati wong urip rewanmu sapa ana kuburan rewangmu ilmu lan amal
pangemu ilmu lan ngamal mumpung isih lawang tobat iku mengo lamun ditutup bakal susah awak sira ayo dulur eling karo Gusti Allah besok yen mati ben bisa munggah swarga mikul kapanuk Tegalan muga-muga Pak Lurah nyawer dagelan guyon Mbak Bismillahirrahmanirrahim Tolor ayo padha bersyukur marang Gusti Pangeran kang sing sapa wonge dolur sregep bersyukur rezekine subur insyaallah panjang becik ketitik ala bakal ketara iku ngono tuture cak wong bejane sing lali dolur tetep bejo sing ngeling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling Abah Haryono sing duwe gawe ajate Abah Haryono mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Abah Haryono akeh rezekine tamu disalami dulur terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ono Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula Abah Didi iku pimpinane musikan Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepengin nanggap Pak Bu gak usah piye monggo ditulis
nomor teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali nggawa opan dulur-dulur ayo donga dinungo muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih Bapak Lurah yo tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma amin. Sampeyan ditanggapno pirang-pirang dino Abah Lurah Haryono enteke atusan juta dibayar dhewe sing seneng wong sakmenike kata Allah manja abil hasanah walahu asru amsalina inna adqiyah minal a'malil munjiyah kunhaji sahibaha min sari dunya wal akhirah. Pengorbanane Abah Lurah Haryono muga-muga diijoli Gusti Allah kebahagiaan sak keluarga keselamatan donya sampai akhirat Allahumma alhamdulillah. Kedagelan ta pengajian mula kula njaluk kali sampeyan kula ngelingaken sak wayah-wayah mbok menawa Abah Lurah Haryono nyalonaken malih monggo didukung ya Pak ya nggih didukung betul didukung nggih al wa'dud dainun nggih niku termasuk janji nggih ya kudu temen nggih ya kudu kepanggih lho iya Mas Ambrip aku mau dikongkon anu kongkon retekan monggo Mas. Tambahan ngenteni Pak Lurah mboten yen bayarane pelawak pun kathah ayo Mas ana rondo lemu bokonge rong emblak dikendak adudo sapine papat bareng wis meteng dadak ditinggal minggat bareng wis meteng kok ditinggal minggat bayine lair gak ana sing ngrumat bayi rada gedhe nombok samat boke saben bengi dodol apem nok setangklat saben bengi dodol apem nok setangklat budale sore mulie jam 4 nek ditakoni jare kantor rapat wingi aku weruh digowo digawa kang jiat digawa ngetan liwat gang papat teko gredu kang jiat ora kuat katoke mlorot kecantol kawat
konangan karo Kang Legiman. Kang Legiman yo njaluk bageyan digawa ngulon nang isor barongan durung lapo-lapo dadak ketiban bongkotan mukapan wong wis tuwek kok pencilaan mesir cewek kate WA-WA-an bareng salah kirim kliru HP-ne wak bayan aku dhewe yo tau nglakoni duwe pacar lemu jenenge Natemi tak WA-WA jange tak rapi bareng salah kirim kliru dadak dukun bayi namung semanten Pak Lurah sairan kula sairan boten barang kersa dagelane gak metu-metu dagelan gendeng dagelan 18 situke gak ono sing metu badok tak keturun iki apa mana dagelan gendeng iki kok gak nang metu-metu nek dikekno gending Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ilahi salimil ummah minal abadi wa nikmah wa min amin ummah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah ya Allah kula nyuwun sepura hey sekatae dosa-dosa kula ya Allah kula nyuwun ngapura sekatae dosa-dosa kula ugi tiyang sepuh kali kula lan umat Islam sedaya salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah dong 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 ding do tato dong tato ding do tato perut tato ding do tato pret tato ding do tato perut kuntet ora isin lapo mumpung ado omah kok. nek omah apa Ya sukan putuku. nek omah kate sungkan barang Lah iya. wong Pak Lurah joget no panggonge gak sungkan karo mantune Lho, iki situk tak kandhani kon. apa Setiap bapak lurah, sapa sing gelem nanggap ludruk gak bakal didemo ambek masyarakat ngono. mosok Lho iya nek nanggap ludruk gak didemo. timbangane kaya nek kutha-kutha Ya iya. geger perkara demo Hmm. tentrem nok desa Ya. delok Budi Wijaya tentrem ayem Lah seneng iya nek rumah samu ngene iki ya lapo. joget Sampel anggo wotan sari nggone joget. ngene iki ya joget Gendeng ah. lah lapo Ah ndelek dhuwit jagane bayar senenan meneh ta dae. kok bayar senenan meneh iku bayar apa Lah Bang Amarta ya apa? Senen Senen kok Amarta ambek BKN. lah nek Selasa Mekar. lho lah nek Rebo Syariah. gak ngono kok apal kon Dek. Gak apal ya apa bojoku gak bayar belas ta dae.
Sapa sing guyu rek? Diguyu ibu-ibu, Red. Apa? Diguyu ibu-ibu. Sing guyu tengah kok sih? Heeh. Karo Mas Sambung guyu apa iku? Sapa? Ketuane Syariah ya iku. Dilakne tambah guyu. Wong kene gak ana, Red, sing utang, Red. Gak ono. Wong kene gak ana sing utang Mekar. Gak ono. Gak ana sing utang Syariah. Gak ono. Blas. Belas apa maneh wis sakmene kowe. Wotan Sari ya. Wotan Sari dilawan. Paling gak ono sing utang ya mek wong 7. Kabeh ya belek. Gak mungkin wong kene utang. Lho ya gak mungkin. Sukan karo Pak Abah Lurah. Sukan karo Abah Lurah Haryono. Wong kene gak duwe apa duwe katik krungu utang Bank Syariah sak pitunggalane langsung diparani. Dikae dhuwit ah. Didugang kok. Enggak, Abah Haryono wong sabar. Abah Haryono iku temenan Tun. Mangkane lurah sing bijaksana. Yo. Memasyarakat. Seneng nanggap-nanggap nyenengno rakyat. Ya iya, makanya bahasa Inggris sudah mengatakan Yo apa? Armstrong leadership. Maksudnya? Seorang pemimpin yang patut mendapat acungan jempol. Wah. Loh. Ya apa kon? Pak Lurah mbok lem. Paling kon kepengin disawer kan. Gendenge bayaran 800 kate njaluk saweran. Gak njaluk? Alah sampel aku kuntet gak umum. Upama kon dikei. Alhamdulillah rezeki teko dhewe. Nah nek gak disawer. Nemen. Boten, Pak. Ngapunten, Abah Haryono iku jeragan tebu sak Jawa Timur paling sukses. Tak dongakno muga-muga sukses. Lho iya kan nanggap ludruk iki lho gak ngoyo ngono. Iya. Anggitmu duwe apa sing digawe nanggap ludruk iki? Duwe apa? Batine sogolan. Lambemu kan dikeruwek Abah Lurah kapok. Batine songgolan. Maksude iku batine sogolan sak tebune. Wong berbudi bawa leksana. Katik duwe mantu dokter. Mantune dokter karo anake ya dokter, mantune dokter. Putrane Mbak Trista iku ya dokter. Dokter. Mantune Mas Erik ya dokter. Mas Erik Satrio iku ya dokter. Yes. Tapi sumpek aku gitu. Lapo? Ana tukaran iki lho, gak tahuan teman-teman. Lah lapo? Sawat-sawatan setik iki lho, sepet ngene. Sing digawe nyuntik-nyuntik gawe sawat-sawatan iki. Ya gak ta Lho, Ret. apa maneh sing Ibu Hajah Sri Jaini. Sri Jaini. Bu Sri Jaini ku Sri 3. Jaini ku 5. Terus Ketemu 8. Bapak Haryono ketemu 7. Terus? Hari ku dina. Heeh. Ana iku mesti ana mangkane Senin Selasa Rebo Kamis Jumat Sabtu iku mesti ana ketemu 7. Kanca sekolah Haryono iku. Abah Haryono Alah, mahasiswa dadi situ ambek aku. mosok Ret. Dikandani kok. Sarjana lho iku lho. Wis kontak kandhane. Nek ndelok anune kualan. SE, SH, SP. S Gronjong. Eh. Sapa sih rek gak tutup guyu? Ya. Abah Haryono iku jurusan apa biyen? Lho, biyen njukuke Abah Haryono ki manajemen ambek ekonomi. Beda nek aku njukuk jurusane. Awakmu jurusan apa? Balong panggang ambek watuk kono lho. Kon niku ngernet ta ya apa kon Ya gak ngono mangan kok kene iku temenan. Heeh. Lho diarani iwak sakmono kawe. Iya. Iwak lele ono, Pak Pitik ono, iwak pitik, iwak jemawer. mujair. Hah? Mujair. Iwak mujair. Lah kanca ludruk lah akeh. Iya. Mangan kapek dhewe. Heeh. Gak eling nek kancane durung. Wah, plak aku tiba mburi uman pati letok. Tetet kok memelas temen kon niku lho. Ya gak ngono. Perkara mangan iku aja digawe masalah. Lho, paling istimewa. Heeh. Aku teko lho Tet nuwun sewu. Apa? Langsung disalami ambek Abah Lurah. Iya. Assalamualaikum Cak Gendut. Waalaikumsalam. Alah. Ngerti nek seneng aku rokok Surya. Langsung dikei rong wadah karo Abah Lurah. Apa? Kei rong wadah. Ketika orang wadah kok sombong entut. Kentut kok. Iya kentut. Wong rong wadah kok apa Surya? Lho bangga iku keseneng aku Le siji nek kuntet rek. Kon kepethuk Pak Lurah. Lele Pak Lurah iku sak benang pabrik njukuk dhuwit. Iku tak cegat nggo pasar gedhe kono lho. Mosok Lah Tet. nggo pasar.
Wah, aku disalame palek. Iya, iya. Tet awakmu nggih, Bah. Langsung dikei rokok Samsu palek. Sak selo, Pak. Alas itu ndil. Oh, sitok til kok mbok Kayak tombol loro untu. Kon iku. Rokok Surya sing anyar wadahe Iya. sing istimewa. Heeh. Luwih. Kon tak kandhani. Nek njukuk dhuwit kon gak ketara. Mosok nek. Iya, numpak mobil ngeng. Tak lerek nomor lho sampe gak eling ngono kan. Tak cegat nggo tol metu Padangan. Oh. Tak cegat nggo Padangan metu tol. Terus? Anakku tak cegat nggo Padangan aku nggo tol. Metu Jati Kurung lagi. Gak ketemu maneh. Bah, nek mampir mriko mbok kula dicangking elek-elek titik. Mungkin kula sembunge. Apesmu kok niku, Tet, kon Tet. Bengi iki mantu. Heeh. Makane apa disebut sing diarani mantu? Sebabe apa kok dijenengno mantu? Dieman-eman kongkon gawe putu. Lho. Jeman-eman gak oleh metu. Dikongkon gawe putu. Oh. Lah iku kok dilungguhno kuwade. Lho, kuwade iku kanggone kemanten wedok ana artine. Apa maksudnya? Kuwatno nggawa barang sing gedhe. Aja purno. Maksude hawa nafsu sing dilokno wong-wong. pengaruh. Iya. Pengaruh sing gedhe. Majang ya ana sing ijo, abang, kuning, ireng. Iku ana artine dhewe-dhewe. Mosok, Nek? Iya. Lah sing abang iku. Nek abang kanggo kemanten lanang, kemanten wedok padha. Oh. Aku bangga malam ini. Oh. Ngono ya. Iya. Abang. Terus apa maneh? Ijo. Ijo. Inilah jodohku. Lah. Ngono ya, Nek. Ya iya. Kon kok pinter, Nek. Kandhane siji nek ireng. Ireng apa? Ireng iku winangka peteng. Terus Aja diempet cek nang meteng. lambene kuntet iku Nek dadekno. dikandhani kon kok. Terus nek kuwade iku ana perhiasan manuk. Manuk iku lambang. Oh. Lambange kemanten lanang. Kok iso? Lah nek kemanten lanang gak duwe manuk balik goblok. Lambemu. Lah gak percaya takane Pak Dokter. Bukan begitu. Nek kuwade nek ana manuk berarti lambang perdamaian. Lambang Oh, perdamaian. burung merpati. Bagaikan burung perpati terbang bersama menuju ke harapan bahagia. Wis gak usah dikandani. Eh. Wong beliau wis dokter. Lah Nek. iya, makane nek kon tanggapan nggo kene iki aja katik mikir dibayari. Mosok, Nek? Gak usah mikir dibayarmu, meneh iku lho kon di-TF kon. Aku. Iya. Lah apa, Nek? Kan ro TF sih? Apa sih? Garo. Lho, sik to menurut awakmu TF iku Di apa? TF iku ditransfer. Bengi iki gak ana dhuwit cash. Oh, ngono. Iya. Ditransfer. Ditransfer. Ya gak masalah. Kok duwe nomor rekening ta? Pak Lurah wis bolone dhewe. Ya kok. iya sih, Rek. Heeh. Lah nek aku rekeningku kan akeh. Mosok? Ya iya. Rekeningmu apa? Rekening listrik. Lambemu. Wis aja macem-macem. Heeh. Wis ayo matur suwun bengi iki nggo Wotan Sari. Iya, iya. Kan nyanyi apa kan? Aku solawatan, Ret. Apa? Solawatan seneng aku solawatan. Alah, selawatan ngono kok dijojokno. Lho, solawatan iku enteng, tapi ganjarane gede. Iya. Ya iya. Lah, nek Jare ngono- Kanjeng Nabi, man shola alayya min ummati kutiba lahu asyru hasanah wa muhiyat anhu asyru sayiat. Sapa gelem maca selawat sepisan kanggo Kanjeng Nabi, mongko bakal diparingi ganjaran ping 10 karo Gusti Allah. Dihapus dosane ping 10. Ah, dagelan kakean cocok kon iku. Salatullah salamun Asik. ala ta'an Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Paling susah dadi pejabat. Lapo? Wong salate saben dina telah. Apa maneh wayake nang akhirat. Budal lunga kaji iku munggah derajat. Lanjut. Ya, Iso enggak? aku bakal lanjutnya. Heeh. Kayu randu gawe lemari. Asik. Wong mejane diplitur ijo.
rupane ayu tur pinter ngaji wong bejane nding duwe bojo Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah nang embong punter numpak bis anyar teko dalan gak rodalane terus embalik lho lapo kok balik lah karo dalane ya balik pariane kok aja dipedhot-pedhot pariane ku jangkep ana ngono lho Tet contone ngene iki menyang Jombang mampir nang Sengon lemah kenengake wedine nek gak sambang kiri ingon nek gak seneng ya apa mestine budal nang warung wetenge lesu mangan sate enterong sondo kurang ya Allah kundat migato apa sih itu migato parian kok ditugel sembarang kok salah bayaran 800 saya gak tau bener parian iku sing jangkep ngono lho ayo dibaleni parian sing jangkep ya Allah Gusti pengen warang gak tau bener Salatullah salamullah ala ta'ar rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah etan kaline kulon kalica kate nyabrang kana uwote terus anjek gur kundet pariamu Tet iki lho Tet parian sing ana anak yatim iki lho Tet ana anak yatim iya wis aja ngrusuh iya tak nyanyi-nyanyi dhewe iya ana ngrusuh itu ngadot titik oh aja kok kuno rata-rata iya aja ngrusuh aku rek aja kok kuno kono ya yang jenenge kanca kan timbangane gak disotik cocotmu mundur paling susah dadi patani saben dina salate kari apa maneh yen wayah tandur wong salate diundur-undur anak yatim ayo disantuni bagus kan tangkemmu iki gak bagus lah iya kok niku lho tak alem bagus anak yatim ayo disantuni nek wong tuwa ayo dihormati rondo ayu diopeni nek wis elek ayo dipateni ya Allah rek kundet pariane mesti mblarah ya gak blarang wis tuwek elek gawe apa itu pariane ku sing apik sing ana manfaate oh jenenge ancene kon ngupuhi ono barokahe ayo wis nyanyi dhewe aja mbek aku iya kau pakaikan Rahmana Akbar ya Allah Gusti lah apa kon nyanyi kok mblarah ganjok adan subuh iku lho kon gupuh ae gurung subuh iki 1 2 3 4 ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mie cucu ayo oh ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mie susu perawan enake gak karuan susu rondo tak sedot metu rong timbo po ame belalang kupu-kupu
Siang makan nasi kalau malam mie susu. Po ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie susu. Susu mama. Tak sedot lumah-lumah. Susu emak. Tak sedot aku didupak. Po ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie susu. Po ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mie susu. Susu mami. Nek mati setengah mati. Susu banci. Tak sedot aku infeksi. Lah lapo kok infeksi? Lah susune banci. Cerakan rosokan tak pikir pentile sing coklat. Makaro kena tayang tak sedot. Langsung Tet, geragasmu. ya gak geragas ketok sapunur ayo eman. Wis, ayo saiki Apa? ngrungokno berita iki lho. Berita apa? Berita gak genah. Berita gak genah. Embuh jari ana apa wong-wong kumek. Oh alah sing ana gara-gara tas iki ta. Iku mbok temen mbok gak. Lah timbangane awak dhewe penasaran sih. Karo jelase cerita malah nggarai dosa. Kok jere golek pesugihan iki. Lah lho. iya tuh, timbangane awak iki karo temen ayo dinyatakno ngono. Ngene kalau memang betul, Heeh. awak dhewe harus bertindak. Lah ya iya. Gak usah unjuk rasa. Gak usah. Dielingno apik-apik. Gak apik ngono iku nek ngono. Kon yo kepengin golek pesugihan. Ya iya rek. Bojo papat. Enggak aja. Gak. Ayo dibuktekno. Ayo. Sawi ngono kan. Jane kok kon maca. Yo masalah. Macake iki ora koyo wong kate perang. Aku kok dadekno apa to? Tenang ae. Aku koyo keracunan tir ngene. Ora tir. Sampeyan iki koyo melok pasukan kodhok. Kate perang. Marinir berarti. Marinir. Lah apa kono kembang apine iki? Iya ya. Kate ngremo sampean. Menengo. Apa? Sampeyan niku kok tak viralno. Viral apa? Lah gak ero. Kene nyambut gawe durung nyambut gawe kok viral-viralan. Tak viralno dadi reca sampean. Reca? Loh, dadi reca penghasilane masalah lumayan. Ngalang-alangno DPR 3 juta sedina sampean iso 5 juta. 5 juta? 5 juta ponjol. Oh, gelem aku, Dik. Sing teko tak kandhani para pejabat. Sopo ae? Pak Camat. Terus Bupati, Pak Lurah barang teko. Ngono ya? Iya, moro. Wis gelem aku. Pokoke cair lho ya. Ya cair. Glon mari ngono dilungkas sak. Pak Lurah Haryono moro. Lho, Pak Lurah Haryono ki ya seneng reca ta? Lho, silaturahmi rene. Mosok wonge wis turu. Nanti Pak Lurah mah. Kok lapo ndolek Pak Lurah iku? Lho, Pak Lurah kanca lawas are. Pak Lurah kanca lawas. Hubunganmu ambek Pak Lurah apa? Lah, biyen nyalokno aku lurah gak dadi wonge dadi. Raimu kaya wergul. Wong sing bandani biyen. Wis sing penting nyambut gawe. Pembagian. Pembagiannya ya apa? Misal itu 1 juta. Separo ding rek. Ya mok. Lah ya apa? Wah aku kaya keracunan cumi-cumi ngene separo edang. Karena sampean ya apa? 70 30. Wis gak apa-apa. Sing penting oleh dhuwit, aku mulai iso blonjo. Nyambut gawe sepenting padha ikhlase. Iki aku ayu temenan ta. Wayu takon sampeyan kae. Dulur-dulur, Mami Yokta sak mangke wayu nggih. Ayu lho. Nggih, kok gak enak ngene. Takonono maneh ta. Dulur-dulur dijawab sing kompak nggih. Sik, ana ngomong sing koyo nyambek ndik. Kok tak dilat nayeng lho kon. Pakde kok. Halo. Kenal lah. Oh, kenal iki kopiah iki dolan mbek aku. Dulur-dulur dijawab sing kompak. Mami Aktan iki ayu nggih. Oh, ayu.
Sopo sing ngomong nyambik maneh kuwi? Heh? Rene cak. Engko tak susoni mulus kon kok. Sing ngomong nyambik iku mergo cintae sampean tolak. Aku gak ngurus wong-wong sing penting nyambut gawe oleh dhuwit bamacak reco, bamacak demit. Iya. Sing penting cair. Heeh. Sing tenang, pokoke sampean mau meneng tok, gak usah obah, gak usah apa. Ngono ana wong teko, sampean meneng. Ngono ta? Pokoke aja ngomong iku gak konangan. Aduh, Apa maneh? Apa maneh Pak Lurah moro rene sampean yo meneng ae. Pak Lurah iku wong dermawan. iya memoro rene. Lho jelas moro wong dermawan. Gloken ben panen tebu gloken. Mesti tanggane didum-dumi gula. Wah, ngawur sampean niku. Aku tau didumi tebune gatel are. Sampe didumi tebu gatel. Lah nyene godhonge. Terus iki ya apa iki? Meneng ae nang kene sik tak jupuk nalate. Ngadeg pegel aku to. Aja ngadeg. Oh, jadi banting, demit. Lah, Iki apa no? Panganen. Ngadeg ngene. Lho, kok ngadeg iki kok tari ular ta ya apa? Ya apa? Longgo. Wek angel aturane rek. Ngene. Lah, longgo. Sing tenang. Ngene ana wong rene, sowan rene njaluk donga sampean meneng ae, gak oleh ngomong gak oleh apa. Viral nduk TikTok, nduk YouTube, nduk IG. Iya. Reco dipuja. Mangkane pokoke kuwi njoki kudu sing tepak lho ya. Iya, ya iki jenenge rocet tiban. Juru kunci kudu sing kena. Sampean sing penting meneng ae. Pokoke ya 70, 30 lho. Sakarep, aku iku iki ikhlas, sementing oleh gak apa-apa. Ayuwe ngene recoe dina iki. Wes, Sopo? lu kaya ana wong sugih. Lho, kaya ana wong iso sugih iki lho. Duh, Aku sengaja mulai, kaceli wetan iki nek graono lho. Ngerti gak? Iya, masih ana graono ya gak apa-apa lah engko nyusul. Lho. Graono niki kok anake. Lah ya nek krowak irunge gak jangkep piye? Ayo. Graono ki iso bahayai ya. Ya bahayai jarene kok ngliwet iki kok gopo lah rene jare kok nyekar. Pak, Bu, Apa? pun tukaran ten mriki. Niki nggon wengit pun tukaran ten mriki. Lho, Terus kok kaya tau kenal ya? iki kok Aja tukaran nang kene sampean. Gak tukaran. Loh. Lho, Panto. inge. Ya apa Panto? Le. Aduh. Ya apa kabarmu? Kon ambek laraan ya kon mang rene. Hah? Kon mau diterok laraan. Iya. Heh. Ambek sapa mang rene? Gojek ah. Aku gojek. Gojek. Iya. Mangkane rupane kaya perampok. Iku gojek. Iki gojek e. Iya. Hati-hati gojek. Kabarmu piye? Kabarmu Aku piye? alhamdulillah api-api ae. Kabarmu piye? Api-api ae. Sidon abi oleh iko arek kudu iko. Iya sido iko. Sido. Terus anak piro awakmu? Aku duwe anak loro pas iko. Anak loro. Iya. Oh. Awakmu ya apa? Wis alhamdulillah yo. Heh. Aku ngene iki saiki wis sisih lho masih bojoku tuwek elek ngono kaya kucing. Iki bojomu. Iki bojoku. Lah, kaya bom Palestina. Bojoku kaya kucing iki ya iki bojoku. Sik ya, diluk. Ojo obae goblok kok konangan. Menengo. Susuku miring. Ya apa? Le, Heeh. iki bojoku. Iki bojomu? Ya, bojoku. Lah kayak granate Palestina. Kon meteng anake wong iki. Hah? Meteng anake wong iki. Menengo. Ya apa? Menengo. Ya. Iki cuma tak tutup tok. Oh, berarti sing ambek aku biyen iku ah. Iya, winginane ku lho. Lho, aku kok mek pucuke tok e. Hah? Lho, kok pucuke tok lakon metu ngono ayo terus piye? Sik. Iya. Lali. Ayo. Iko, aku kemendemen Mas Iko. Lah ngono kok kabehno ngomongmu pucuke tok. Lho, Sik. iku dadi. Ya dadi nek tadi. Aduh!
Waduh, bojoku dipurak iki. Gak apa-apa, Pak, gak apa-apa. Gak apa-apa kakekmu ah. Wong iki lho patung, Pak. Gak apa-apa, gak apa-apa. Loh, Saya. Diangkrik. Lumayan goblok. Enak. Rada anget selendut. Lu, rong ngono mang aku dadi reco ya. Ojo. Dikandani. Ojo rame-rame cek gak konangan goblok. Jarem, Siapa rasane jare? jarem. Jarem. wong reco kok iso ngomong jarem sih, Rek. Oh gak, iki mang mek iku translate. Oh, Ro translate agak. kok selet ah. Lho translate iku penerjemah, ngono lho, Cak. Walah. Iya. Iki wis bener ya. Wis bener sih. Iya iki. Sing nggone sapa? Mbah. Iki Iki ya apa sih iki? Aja sing ndukur, aja sing ndukur. Iki lho lek-lek sisa. Iki recok kurangan. Iya. Ojo engko recoku rusak. Ojo. Recomu kok gragas ngono sih. Recoku ngene iki ancene sinyale gedhe, tergantung iku kemauan. Pedhot sing bening ya melok, pedhot sing buruk ngene ya melok. Wis rupane kaya gapurane gresik. Mangkane aja cedek-cedek. Salah. Iki lek nang reco ngene iki terus apa? Tak takoni. Ya umume njaluk Ndak aku njaluk apa? Njaluk meteng aku ya wis keturutan meteng. njaluk disepuhi ngono lho mesisan. Ah, maksudku jare kepengin ora penak. Gak tau salah niku. Disepuhi piye? Kaya nang pasar ae. Iki ki wis 9 wulan ponjol 12 tahun. Ya. Keliru ya. Kok niku meteng tak beri-beri kok. 12 10 wulan. Lah. 10 wulan. 9 wulan 10 dino lah. Iya. Eh. Gak metu-metu. Sabar. Lah kan iki paling kan gak ro dalane bayine kan goblok. Karo dalane. Karo dalane. Tumpakno Trans Jatim. Hah? Tumpakno Trans Jatim ro dalane. Ono haltene soalé. Ngono ya. Arek iki anggitmu wis supir bis ngono Tranjati. Iki terus piye aku mbok kan rene urusane apa mbek reco? Sih. Ojo tukaran nang kene. Nang Ngomong kene. ae di duwike. Kok sik kok kurang dungo njaluk dhuwit. Kok niku menengo. Jangkrik udah emosi ya kuwi. Urusane iku lho piye aku? Sampeyan ojo tukaran nang kene. Tujuane nang kene wong-wong rata-rata iku njaluk donga nang Bareca. Apa ae insyaallah bakal terkabul sesuai dengan keinginan dan keyakinan, tapi kudu eling kabeh iku kehendak sing kuwasa. Berarti aku ndonga lewat kene lantaran teko kene kira nang sing kuwasa ngono. Iya. Si aku nang cepet nglairno. Iya. Lah wong kuntet iki goblok kok. Karo. Gak ero, apa dikon ndekno dalan yo ora ero goblok. Lho, lah wong iki Sik. dalan mulai gak ero Iki dalan Nyasar. sampeyan tak kandhani iki dalan mulai lho terus kesasar ngene warung. Tungkaken. Karo mulai iki Sapa? Nang ndi? nang warung. Iya, Tet. Lampamu siapa, Cok? Warung biasa iku. Gundi. Warung ini. Gak tahu. Aku nek nang warung ketan padangan. Ambek kon ngono lho. Iya, Mbak, temenan. Winginane aku ro nyangoni. Lho, nyangoni ngono kuwi wis bendino. Sayane arek iki. Bendino. Wingi pedhok aku det eling bojomu meteng. Babat to. Bojoku wis tak buak. Tak ijono iki ae ngono. Sampeyan kate dijono sapi jare. Tok. Muring-muringo. Kon nek kepengin kelek bojoku badhok-badhoken. Aja kate ngaco-ngaco. Aku gak ngaco kenyataan. Wong meteng iki enak. Lho, enak. Nih, Cak. Terus aku iku lek nduk kene aku lapo? Sampeyan Heeh. njaluk Mbak Reco. Njaluk. Sampeyan kepingine apa? Ngono. Njaluke ku nang cepet nglairno ngono lho. Cepet nglairno. Iya. Wah. Terus lek cepet nglairno iku piye? Disuwek enak ya wis. Sampeyan suwek iki ambek glati ta pring apa ngono lho. Ngono. Eh, Dikon piye? anggitmu iki menungso kok gak seser kaya sapi ae. Aku let kon piye? Mbak Reco Barco. ndonga Ndonga. Reco. Terus? Bene iso nulungi nek jodoh ngono. Sik, iki recone lanang apa wedok? Lho, Waduh. aku yo gak ero iki mang lanang ta wedok yo. Kok duwe reco sapi gak ero iki. Oh, sik. Ngali aku. Kawan tasku. Sik lanang ta wedok yo Reco emang.
Dik? Apa, Dik? Cak. Apa? Cak, apa? umume lek aku ya nang Candi Tikus, Iya. nang Candi Prambanan ngono kan. Reca-recane ngono kok kan gak ketok ya. Iya, iya. Ikune ngono ku ya. Iya. Lanang wedoke kan garo ya. Karo. Lah iki recane kok meh padha karo wekmu ngono. Masa ana latu-latune, Rek? Yo, kathek lek reca ngono umume kan ya watu to barang atos. Iya. Iki ora Apa? lah kok iso krembuk. Delok sing ngono. temen tadi, delok sing temen. Iya. Le. Yo, iya kandhani kok. Iku ngono kodhok. Duduk. Kodhok. Duduk. Apa? Jemhai. Lho, jebak. Iya. Ning sepurane receh gak tak resiki. Dadi apa suket-sukete barang ku rumbuk. Wah. Tur hae. Iya. Berarti aku kudune nyekar ndok kene. Iya. Lah aku ngomongnya apa? Sakarepe sampean. Tergantung isi hati. Kesuwen. Bojone kok kowa ngono sene. Lah wong iki lho karepku kate tak lowakno. Iku. Iya. Ijo lo abahe kok lho. Aku nang gitu aku iki ya rasa Iki aku menawa tak donga aja nyocot ae. Sapa ngerti golek mulai kok kene langsung aku nglairno lho. Sik. Piye kaitane? Mbah. Mbah, nyai danyang kaki danyange sak Indonesia. Cake. Duh, Danyange kene ngono ae lho. lha iki danyang ndi? Iki kene iki lho Wotan Sari. Mbah Danyang Wotan Sari. Ayo. Kula kepengin cepet nglairno, mugi-mugi terkabul, nggak ada anak sing ganteng. Engko nak kok bimbangi dhewe karo reca. Gampang asline. Heeh. Sebulan keong kan mendelem nek disebul mengap. Piye? Jarene sampean dikongkon nyebul bojo sampean. Aku disebul. Iya disebul. Loh, alah. Iki jarene ngene kok kangen longgo. Nggih longgo sinteman. Longgo ya, sik nyekariku kan kudune ku sing genah ya. Ya Sampeyan gak go kembang ta? Yo, bose. Iya. Anakku kan ya dikongkon Nggih. nyekar. Aku nyekar kan longgo sik. Longgo. Longgo ya. Longgo. Iya. Longgo. Nah. Ini ya. Heeh. Kaidanya, kaidanya. Aduh. Watuh. Apa? Ndokku kulungguan. Situ. Iya. Bapak jero situ. Dik, Apa? ngale-ngale Dik, recane gak genah iso ngomong kelungguan. Loh, ancene ngono iki. Iki- Translate. Iki paling recone iki enek magnete. Dadi begitu enek wong ngomong iku dia itu seolah-olah aku bergetar melok-melok ngomong. Bener. Mergane Ngono lho. iki tempate wingit. Ngono. Iki ta jenenge Reca Darmanto iku. Loh, Berarti iki kudu nyekar ya. nggih. Diwacana sik. Innalillahi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ate bongkok. Piye sih? Sakarepe sampean wong aku yo gak tau ndonga. Mbah Reca, kula kepengin cepet nang lairno, Mbah. Muga-muga terkabul. Muga-muga terkabul. Kok gak ngomong? Dik apa? Ayo. Gak apa-apa ya? Lah wong jarane kok ngrojokno. Yo bener, nanti ku kudu banyune cek seger. Cek seger ya. Wong nekar nang kuburan kayak banyu cek ketok padang. Bacuk iki banyu apa kok banger? Meneng wae. Sik. Wis dikandani meneng cek gak konangan. Meneng. Aja samene Pak Lurah nggawa curigen kon rene. Pak Lurah lo turu. Ndi? Turu Pak Lurah. Waduh, gak itu saweran iki engko. Pak Lurah iku pegel sakno. Wes, Cak. Sik. Ayo mulai. Mulai ya. Ayo mulai. Wis mari ta. Wis, yo. Eh? Cak, matur Yo. suwun yo. Muah. Sik. Enak. Kan brengose. Enak. Balik. Lapo maneh? Wajibe rek, durung rek. Aku mang iku wis wajib taat peraturan lalu lintas. Budal aku helman. Lho. Lho, mau pikir kon berkendara ta? Lho apa? Iki ngono, nyembah barecah. Kok yang Gak berkendara? ngono bojoku ta. Ya apa? Wis tertib lalu lintas budal helman. Saiki helme titip nang nggonku iki lho katakan. Iki sak Apa bojo, sih? sak bojo padha goblok. Wajib iku. Money is the cuan. Oh wiritan. Ngono Apa to rek. ngene iki?
Ngene iki lho. Apa? Apa Gatel. tuh iku? Gatel. Duit, Mbak. Wah, mahar. Lah, mosok kanca dhewe ana duwe. Heh? Kanca dhewe kok. Lah, kanca ya kanca, tapi iki bisnis ya. Ah, kesuwen. Sabar. Wes. Cak, urusan aku temole. Iya. Iki rasane koyoke merasuk iki. Iya. Merasuk ya? Iya. Wah, urusan ya, Cak. Ndase peok rasane arek iku. Engko top. Apa kayak tagak? Iya ya. Kok kayak tagak? Iya. Curit. Wajibe. Tapanono ta? Lho kere. Kayak rupamu iki lho. Potong-potongan melarat. Kandhanono me 2000 metu separuh tok. 2000 tuh separo. Ye, anakmu untup-untup tok gelem. Ya. 4.000 iki anakmu metu aja gulu. Gelem. Gelem kon? Iya ya. Lah 6.000. 6.000 iki lho tangane metu sese. Gelem anakmu cacat. Kok gak enak tok sih, Rek. Lah, mek 8.000. Lek-leken kabeh wis gak. Lah, nek ngene ya mbuh. Iki metu kabeh. Apa sih? Kon iku giliran dhuwit ngecemes ae. Oh, lumayan. Niku juru kunci koyo taek. Ngapa? Umume ku ya 1 juta, 2 juta. Lah Iki iki 10.000 gawe matamu ah. jenenge plares pembukaan ya gak apa-apa diterima. Gawe tuku kopi ae gak oleh. Wis ta sabar ikhlas. Wis mau godhong opo sih, Rek? Gatel kabeh. Iki mang godhong lompong. Godhong rawe bener arek. Aduh, kok ribet to kabeh. Sumpah, Ketok iku bapak-bapak. teles kabeh cem. Hai. Wis aja ngame. Ana arek maneh ora maneh. Iki jelas oleh tambake. Tombone Imam Praris. Sabar ya. Lo pada biru-biru. Iya, apa? Arek kok ana ayu ngene-ngene ya? Ya ayu Cawanto, wong aku iki. Wong aku iki kelas B, yo ayu ta lah. Kelas B ku apa maksude? Begenggek. Sik, begengge iku ana kelase. Lho lah iya kelas B. Kelas B. Iya disingkat kelas B. Apa iku? Artinya begenggek. Lho, Kon karo kelas A. nek sik kelas B ku begengge. Oke. Nek kelas A, Ancuan. lho. Ambune saweger. Lho ya iya, wong aku iki premium. Lho. Begengge ku ya premium. Ya ana sing premium. Wah, aku tak gomone dhewe ngene iki. Saweger. Wow. Wow. Kaya Jepang arek iki. Sik ta. Heh? Jepang kok damean. Salah. Salah teko Hendrosari kok lapon damean. Sampeyan iku lho ayu-ayu lho rene nyasar iku lapo? Oh gak nyasar, aku rene ngelek pertolongan. Lho, gelek pertolongan. Iku lho wong-wong akeh kudu ditolong. Enggak, aku nek rono dipurak ya apa sih? Enak. Ya gak enak. Lho. Jadi begengge dipura gak gelem. Aduh, kesuwen. Sorry ya, aku iki premium Cak Wanto. Oh, berarti berkelas. Iya, 1 lawan 1. Oh. Lah ngono ku gak wani aku. Nek ngono ku SCTV. SCTV. Satu untuk semua. Eh, Ruwae begengge. alah iki ya apa ae. Sik ta. Katene lapo? Aku ngelek pertolongan. Ya pertolongan sing ya apa? Di warungku ku lho, disawat koncoku. Warungmu disawat kancamu. Iya. Sawatan balik. Gak iso. Kon gak iso nyawat. Gak iso. Kon gak ada tangan ta? Ya duwe, tapi ku goib lho, goib. Oh, goib. Goib. Terus karepmu Iya, ben warungku ku laris maneh. Aku benggengge ku cek laris. Ya kok aku ndok kene ku keri ya, padahal gak ana apa-apane. iya nang kene kok ancene nggone wingit nang kene. Iya. Dadi bertebaran makhluk halus iku ngono iku. Iya ta. Gak ketok tapi moro-moro kok demek-demek ngono. Iya ta kok. Iya. berani. Heeh. Kene. Gak, iku mang
Emang tapi rodok keri titik. Sik ta. Mrene karepe golek pelarisan. Iya, golek pelarisan. Ben begegekmu rame. Iya, rame. Lek rame kan enak aku iso munggah kaji. Lho. Begegek rame sok wong kaji. Yo nang kono kon dikeloni unta, Cuk. Goblok. Sik ta. Oleh dhuwit begengke Kan budal enak deh, kaji. langsung tobat loh. Oh, langsung tobat karepmu. Iya. Sik ta. Saiki nek rame sedina ping 20 apa gak ndoweh. Yo apa-apa. Diobras, marine diobras. Betadin. Diobras. Iya, wes aja kakek ngomong ki aku kate nyelek pertolongan rene kok diinterogasi. Gak nulungi temen arek iki rek. Kok medeni ndok kene yo. Iya ancene nggone kene iku temenan. Sembuarang segala ucapan iku mesti ngono ku. Ben jare duwe reca. Aku. Iya. Alhamdulillah iya. Endi? Iku. Lah, Jebledok. iku barange. Iki lho kok sing dodol toak nduk Endrasari. Iki ta? Iya. Ya ancene iki bakule. Iya temenan. Kayak temen ta? Iya. Gak. Ancene iki digawe miniatur semirip mungkin kaya nang kono ancene. Lho kok iso ngene-ngene iki ayo. Iki setrume gedhe. Nek petuk barang mending ngono iku. Kene iki pengen tuku nduk endi? Ngene iki ta. Aku tuku nang ngene kono Surabaya kono. Pasar Lowak. Lanang ta? Iki ta. Kok mangane nemplek-nemplek. Aku ya gak ero wong lanang ta wedok iki. Wan, Heh. ndokku kena kukuwe. Ni sapa sih? Nani. Ni. Ana apa wae? Kena apa wae? Ana jeline. Lho, duduk jeli iku mang bekase wong-wong nyiram-nyiram iku mang lho, gur tak resiki. Iya. Ya wis aku iki temenan ya. Iya. Awas kan nek mbujuki kan. Kak, Tak blokir kan. sumpah gak. Blokir ae. Terus Terus ya apa? terus sungkem. Sungkem. Lah, mendut. Aku tidak penasaran. Loh. Heh. Ojo dibongkar nemen-nemen. Lah aku kan penasaran sih, jare setrume gede ngono lho, Cak. Saru, Dek, saru. Lho, aja. Gak ketok sampe. Gak ketok. Rini ya ketok. Ya kok hitam sekali. Iku. Iya. Anjene dicat ireng. Oh iya. Sing ndukur putih, sing isor ireng cete. Oh alah, iya. Iya. Iki Aduh, Wan. Eh, Wan, apa? ndase dicawuk. Enak yo. Enak matamu kono. Meneng wae, rasakno wae. Sik. Aja rame-rame. Gak konangan. Ya aku tak ndonga aku mau suwe-suwe. Iya. Piye? Piye? Bareco. Kula nuwun donga, muga-muga kula nek megenggek rame. Ngono. Sakarepmu. Sik pasarane piro wong ciro? Apa iku? Pasarane. Sing apa? Ana sing premium, ana sing klasik barang sing Oh, sing premium tak klasik. Klasik jarene. ya 17,5. Puh, 17,5. 1 kilo. Iya. Wes nek donga. Kalau ngono ta. Aku ku izin kok wong tambah iku order aku kabeh. Iya tambahan, ojo. Wan, Ya ambune apa gak sih, Dok? Ambune apa ka? Mosok wayahe. Kon megados ah. aku gembel manuk peking. Mama disirane. Wis ndonga. Sing temen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, iya. Wan, Ayo opo nek kok ndoke dipletet-pletet. Iki lho loro kabeh, Wan. meneng. Meneng matamu senep iki lho. Kok dirasakno? Kondor goblok. Aduh, Wan, Sing penting oleh dhuwit. ndoke cik ngene iki lho. Enak. Aja ngene.
Piye? Ini. Tak wanto tak kandhani. Ya apa? Ya mangan sungkem ngene ya. Ya. Kok ana ndok loro. Loh. Iya, iku antene ngono ndoke dige sajen. Heeh. Oh iya. Ana ndoke ana rokoke. Iya. Ya. Pokoke kok gede. Rokok cerutu. Wan, Heh. diglentir. Aduh. Barca. Arek iki temenan goblok iki. Iki cowok arek iki. Piye? Ora aku iki difitnah. Gak didul-dul ngene. Hah? Lho temen aja lho. Lah sungkem iku piye? Ngene kan. Ya ngono. Ngene kan ngene. Masa sungkem ngene? Loh, iku dikeruwek Lah iku. iya kan ngene. Lho pas tengah re. Wis menengah. Engko konangan. Lah tanganku nduk kene. Ya. Loh. Lho, Wan. Ya iki tepak. Wan. Wan, aduh. Ya iki tepak, mikir didik. Ya. Lho iki. Ih, kok dikokop? Heh. Aja dikokop. Jane pengen ana cerutune, yo tak sedot. Loh. Aduh, aku tambah kepingin. Aja ngono. Cerutune oleh digomo le ta. Cerutune. Loh, gawon wis. Apik ta cerutune? Apik tapi gundek ngono. Loh, iku masih gundek tapi endel. Rada belang. Loh, panungun ah. Ya wis aku tak ndonga. Loh, dongo, sintemen. Terus sikil ku diempakno pisan. Hah, aku kok melok geringseng ini. Barca. Kula pengen nggak kula laris. Oke. Wan arek iki keturun, Wan. Wah, menikmati. Nduk. Lho wis ta. Wah. Alah. Enak-enakno ya. Wis ta Cak Wanto. Wis. Piye mau jawabe? Iya, ngono. Engko tamumu langsung sedina ping 10. Manasa. Iya. Berarti tamuku iki kok ora 15 yo. Ya aja lali jamu. Jamu apa? Jamu wayang tak jaran ngono. Oh, aku tuku jamu. Jamu apa? Empek. Heh. Hus, Cangkem. jangan ngono. Jamu pegelinu, Dek. Jamu pegelinu. Jamu kuat ngono lho. Jamumu kapien. Pancene iku aku tuku no jamu-jamu iku. Oh, jamu-jamu iku. Jamu turhai. Heeh. Jamu urat madu ngono-ngono ku lho. Iya. Ya. Nenek kan mesti gawe wajib sih. Ya. Sumpah mbene iso weger. Tenang. Sumpah iya. Lha iki lak bayaranmu iki. Iki mau kena kabeh. Iya. Temenan? Iya. Temenan. Kurang api apa sih aku mbek sampean ya? Iya, Sanana Disco. Ayo wacan apa, Mang? Sanana Disco. Oh iya, bener wis ya aku tak balik sik ya. Heeh. Menenek rame aku rene maneh. Iya. Lah kon menek rame mrenek mlaku ning Gak kene. apa-apa iki. Rame ya. Wis ya. Pulang ya. Ya. Weh, mending iki kaya ngono. Ngene iki bapak-bapak wis gopoh ngene iki golek info. Hah, 250 geblak dhewe. Apa? Arek mau ganas. Ganas ta? Konyo gak mbok buka dis. Iku mang lo kandel. Jiro lupat. Katarak kon. Gak apa-apa ta sing sabar. Jenenge wong nyambut gawe kudu ikhlas. Beset. Gak apa-apa, wis ditelateni ae. Ya tapi arekku kenemenan ganas arek. Iku mang tak kira akeh wong amplope ya kandel. Lho kono kamatamu katarak. Ngono kok akeh iku lho. Wah, oh iki jelas wong soge. Endi? Mlaku tetok ado. Pak Lurah ta? Pak, kene Pak. Pak Lurah sampe rene, Pak. Nek wong soge iki tetep tak sumanggakno. Pak,
iki? Pak Lurah Ndugi. Lho, iki lurah kalah kaya iki. Kalah lurah-lurahan. Pak Lurah turu, Pak Lurah Haryono ket men tak celuki. Gak ketok-ketok kepengin rowo ki sing ganteng. Pak. Oh, iki soge. Wong soge mesti nyamar. Ngene iki prakayane wong soge. Apa? Lah iki arek-arek ya, Pak. Iki gak koncone tak dudung asulule, tak dudung tambah pedhot. Apa kae ono ngotot. Pak, golek sapa, Pak? Kan wajan wae. Wajan. Lah kan. Nang kono gorengan wajan, Pak. Lho, Ini ono ya. sik ta. Ayo omong ono. Wajan. Penting ada ini enak berapa? Ulang. Tinggal sewan. Mangan lu. Mangan kau enak ini. Mangan. Kata aku tadi lali aku ada. Enak. Aku tadi ini aku ada. Mangan. Ini aku deh. Aku dorong goblok aku dorong ini. Enak. Loading. Angan. Ngawen. Kelangu. Wan ujui ocotin ya, Wan. Aku dibenci, Pak. Piye? Turu matamu kon. Iku turu-turuan. Kono cangkemmu iso mece mercocok. Enak tambah ombo. Lah aku mbok tinggal kon joki cop apa kon? Lah aku wedi nang gendeng ya. Ndi duwe emang? Duwe apa? Oh, disingkitno. Sing apa? Duwe. Endi? Digowo gendeng mau lho. Ojo korupsi ta rek. Ojo ngawur ae kok aku digowo gendeng mau gendang. Nyambut gawe bareng korupsi ae. Duwe. Konangan kon saiki. Konangan kon saiki. Waduh, Nyambut gawe kok dapurane ngene iki lho, Toto. nyambut gawe sing singkat ya, Dut. Bujuki wong kon iki. Aku dikongkon iki, Pak PRT. Kon nek sing mbok bujuki gak trimo, kon dilapurno. Wis penjara kon. Nyambut gawe angel lho, Dut. Ngene iki gampang. Wis untunge wong-wong padha sadar. Aja diterus-terusno. Iya, Dut. Klereno nyambut gawe ini. Iya. Sing halal ae. Iya. Ya apa? Abah Haryono bengi iki nanggap ludruk Budi Wijaya. Bengi iki lakone geger pabrik gula. Geger lan joyone pabrik gula Gempol Kerep. Geger lan joyone pabrik gula Gempol Kerep bersama Ludruk Budi Wijaya.